Para pamirsa ngawekani kiranging toyo sarta nyekapi kapetan oksigen ing toyo para bakul ulam ing peken ulam Garongan Wonokerto Turi Sleman nambah aerator ing blumbang ulamipun. Padusunan Garongan Wonokerto Turi Sleman mujudaken satunggaling lalatan ing Kabupaten Sleman ingkang saperangan warganipun nindakaken usaha budidaya ulam mliginipun ulam nila. Dening pamerintah, kampung Garongan menika sampun dipun tetepaken minangka kampung budidaya nila. Kataing warga masyarakat ingkang sami nindakaken usaha budidaya ulam jalaran lalatan menika sugih sumber toya lantan sah mili sapanjanging taun. Sinaosa mekaten ing mangsa ketiga kados wekdal sak menika ilining toya ugi kapangaribawa kawontenan mangsa saengga radi suda. Supados samangkenipun ulam ingkang dipun budidaya dening kadang tani ing lalatan menika tuwuh kanthi sae, kajawi ngirangi padat tebaripun lahan ugi sampun ginakaken teknologi kincir air. Sawetawis ulam ingkang katampung ing peken ulam dening para bakul dipun tambahi aerator ingkang dipun lebetaken ing toya ingkang mupangatipun kangge nambah oksigen. Yuli sawene pambudidaya ulam ratelaken bilih lumantar cara menika ulam boten wonten ingkang katrak sesakit menapa dini pecah. Kangge menanggulangi penurunan debit air wonten kampung budidaya ikan menika kelompok anu nyaosi piranti kangge penambahan oksigen menika ngagem aerator kados ngaten menika supados ulam wonten pasar tetep sehat. Boten wonten penyakit menapa kirang oksigen, menapa mengges kekurangan air, terus wonten mriki wonten kelompok dipun paringi sistem aerator untuk kangge penambahan oksigen. Sawetawis menika kangge ngawekani sesakit ulam jalaran kadayan kawontenan cuaca ingkang kadang kala asrep lan benter, piyambakipun ngatos-atos nalika badhe nyepeng ulamipun supados boten nuwaken tatu. Ulam nila saking lalatan menika gadah kaluwihan boten mambet lendut kados dene ulam saking lalatan sanes, jalaran toyanipun ingkang bening lan struktur siti ingkang pasir.